Sugeng Injang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Wage 17 Mei 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer caos syukur. Para adiyuswa, wujuding caos syukur saged maneka warni, arta pisungsung, mempeng makarya lan pitembungan sae. Minangka tiyang ingkang makarya, wujuding caos syukur, makarya kanthi mempeng tanggel jawab boten nate sambat lan purun adum berkah. Minangka adiyuswa, wujuding caos syukur saged ngakeni yuswanipun minangka peparingipun Gusti, ngakeni kekiyatan lan karingkianipun raga tetep sinarengan dening Gusti. Saben tiyang kedah caos syukur awit rinimatan binerkahan dening Gusti. Yeskiel 3 ayat 11 ngendika, sak banjure pangandikane marang aku mengkene, he anaking manungsa, gatekno lan nilingno kuping ira marang saking pangandikaning sun marang sira. Yeskiel tinimbalan lan kautus nalika bangsa Israel kabucal ing Babil. Amri bangsa Israel boten nyimpang saking marginipun Gusti. Senadyan kabucal bangsa Israel kedah ngener mitadosi lan purun wangsul dhateng Gusti. Mila mboten gampil nindakaken timbalan punika. Yeskiel kedah setya lan sumarah ing Gusti. Yeskiel nindakaken timbalan punika minangka wujuding caos syukur awit sampun tinimbalan lan pinitados dening Gusti. Para adiyuswa, kita tinimbalan kangge gesang ingkang kebak caos syukur lumantar tumindak nyata. Sinaosa kathah pepalang lan tantangan. Budaya caos syukur mboten namung ing lati, nanging ugi ing tata gesang nyata. Nalika kita caos syukur ugi kedah nglampahi menapa ingkang dados ayahan peladosan kita dhateng sesami lan tetep setya nindakaken. Gusti ngersakaken amri kita nindakaken menapa kemawon ingkang dados tanggel jawab lan kedah kita tindakaken kanthi ikhlasing manah. Senadyan tinampik dening liyan, kita kedah tetep nindakaken ayahan kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka mberek kawula. Amri kawula kedah kebak caos syukur ing gesang kawula. Sae lumantar arta pisungsung, mempeng makarya lan ugi pitembungan sae. Malah kawula kedah nindakaken menapa ta ayahan kawula kanthi mempeng. Awit sedaya punika minangka berkah saking paduka lan kedah kawula tindakaken kanthi kebak ing caos syukur. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan monggo paduka ingkang berek matemah sedayanipun menika tansah saos syukur lan binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Helmi Suprapto, warga GKJ Immanuel Solo, wilayah Pucang Sawit, ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah kesarasan wetah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pugeran, Bapak Minto Taruno, ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan kawula pitados menawi paduka badhe tetep ngreksa paring pitulung. Matemah sedherek kawula menika enggal nampi raga ingkang pulih sampurna saking paduka. Kawula pasrahaken Ibu Tulat, Ibu Lismartono, Bapak Sugiyanto, Bapak Amung Pracoya lan Ibu Sucipto, warga GKJ Magelang ingkang wonten ing pemulihan. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wekdal sakmangke wonten ing pemulihan ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan. Bapak Margono,
Bapak Samuel Tujono lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaudripun sedherek kawula inggih kajembono Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rudiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen kawula pasrahaken Bapak Wursitoriati, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.